karomatan sami marifat sadaya ginaranan sampun tanana ingkang kalintan ya Rabbana mangkana Abdul Qadir mangkana sabir qadir nanggung saking sasamane rewanging adi kabeh malasagunging ulama kang sami kinoronan sadaya panasane kantun panguningan kandapan deni rasa Abdul Qadir wonten kang guru sanunggal Imam Rabbani wastana punika minangka sirahing sake ulama Imam Rabbani pan sampun mantuking rahmatullah ya Rabbana mangkana wong alim-alim kang lungguh ing para jabana sadaya bicara kabeh miwakan para ulama angulari kang panayoga minangka gegantenipun guneme sampun pertista taning kang panayoga minangka geganten Imam Rabbani longgo wong Abdul Qadir Jailani lenangong ing sasamane para aulia anggung kang lungguh ing perjalanan mangkana Abdul Qadir Jailani uski nggantenana im salungguh gurune angwingi madrasah maka saguming sudaker kang sugi-sugi sami asuh arta minangka perbean perbean amba ceki madrasah gonggen maria pamurukane imam akemang kaus dani sampurna wong ngaji kato ing madrasah sampun gumuru wong ngaji Quran lan kitab berakah Abdul Qadir amuruk ing wong sapreja ing waktu punika nengke hijrah Nabi winica panjatos dasawar salangkungipun makakan umuring etan ya Rabbana Syekh Abdul Qadir Jailani nalika lungguh ing Baghdad kalangan dados ganten Imam Rabbani kang lina Syekh Abdul Qadir masa iku ingkang umur sekatan satawarsa tolong kang kunjungi anakane madrasah ulama lan para saleh serta dadi panadaran agung ingkang karumatake para wali anjung ing Syekh Abdul Qadir Jailani Kalawan Abdul Qadir Jailani ngalapadap Imam Hambali wastana kang kenokan dening Allah pantaan dening kang kramating Abdul Qadir masyhur tanya kang yen kinandakan ya Rabbana lawan datang kenging mali caritane dawakna Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Syekh Muhyiddin Abdul Qadir karamat pansampun kalau kingrat kasebut ing nadara perja ing dalam kitab kasebut datang kena Quran lawan lawe amadang lawe abacik aulia kantinanda sapa buka-buka diwanti saja
beratna sing sumber sing maul sing Amin. berkah selamat Amin. sing dihasilkan setujunana moga-moga nyamatan kanjona kalawan lalaladan rezekina mudah-mudahan Allah kamaluhur ingkang amur baik Allah